Ayo ger, kalungi carane. Aduh. Hip dalem. Wah. Le nggih. Saiki awak dhewe ana ning desa Purno kene le. Sendura. Heeh. Iya. Masih udan rintik-rintik. Masih air iki. Wah, le jeneng reok gembong bawono meskipun penonton niku sih akeh le. Iya. Bodolan niku. Wah. Percaya lek wong durung ngene iki. Wah, lek wedoke ayu-ayu lanange brengosen kaya bapak iku, padhe. Ganteng-ganteng. Iya. Eh, him. Ha, saiki ngene. Apa, Mas? Awak dhewe adu-adu teko mundur barat nang Desa Purno Sendura ngene. Iya, menghibur masyarakat kene. Heeh. Loh, saiki ngene wis. Jarane takon longgo. Loh. Dak takon dhisik ta? Loh. Takon yo apa jeneng kalung? Le, ngene iku. Wah. Nurut opo tak jaranku dak nak meneng. Enak acung kencing manis. Penyakiten. Loh, kok iso penyakiten, Him? Lek kencing manis. Loh, terus apa? Ngene lho iki. Ya apa ya apa ya apa ya apa ya apa. Kontole. Kontole apa ta? Lho kan bener. Kontole. Kontole. Tole. Nah, ngono bener he. Bapak ado-ado teko mundur, Pak. Aduh le. Barat nak nang desa Burno kene. Le. Ayo tole munduran. Yo. Le jenenge dalane Bapak Johan iku nurut. Nurut. Mbok nurut. Anu, Pak Johan, potongan 20.000 iki. Apa? Ran, kualik kalunge iki. Yo. Setengah gue, potong iyo. Setengah gue. Positif ini parah ini parah ini. Ayo tuh munduran Leo, gulue ngetel. Ayo mundur. Mundur, mundur, mundur. Kebetulan motor orang bulu, motornya ngedim. Dim, apa Mas? Saya ingin ini nggih. Mang aku ngarak yo meskipun hujan rintik-rintik maning bo lek jenenge Gembong Bawono aja ngarak le terus bo mlaku teko pura kono mrene meski udan tetep digawe reoke. Iya le podo le masih aku mau le apa masih udan tetep melaku aku le melaku akhirnya apa? Apa? Kosek wis eh jeruan terus kabeh aduh le saiki ngene ah awak dhewe menghibur masyarakat kene iya wingi-wingi awak dhewe main di kene awak saiki awak dhewe ana di kene iya lah sak crutan kene iki saiki ngene apa mang bapak tuan rumah nang aku le terus golek artis lho iki bo artis bapak sing kurang Daluk limo. Yo gue. Perlu apa artisnya kok gak lebih umum gilap poyong ini lagi. Anu, katanya nang kepaten. Duduk. Apa? Rondo ngape? Wow. Hah? Apa nih? Ambil aku pinjol lu. Wei. Ketemu. Apa lagi terus? Wei saya gini. Hah, aku kepingin Pak Johan itu ngetol artis itu mana? Limo. Limo. Oke. Aku mau iseng nuruti.
Iso, jalu sing jalu sing koyo opo? Bo, jalu iki sing bodinya iku aduhai. Sing koyo iyumu wale. Iyumu sapa maneh him? Bo. Iyumu sing dek tugu iku ah. Aja nyangranyar iki. Heh? Dawuh duduk. Lah, mangane aja nyap nasap nang tugu ngono kon. Akhire opo? Wurung. Jangkrik. Tanggole no, tanggole no. Oke. Tumpes kono, tumpes kono saiki kono. Percaya lek wong Burno kene lek ana reke Pak Johan asi ana ngarep delon. Aduh Bu, Bu. Ndak ngrasa sampean, Bu. Meskipun kepingin delok rek pembacohan payungan. Beh. Ono yo ayu-ayu wong e. Menawa ana sing golek kepingin golek mantu kaya aku, Bu. Ndak. Spesial ya bu. Si mas enten ana dilukas mas. Apa adek mbae tempat tangi mas. Mbae sapa lek ngono iku. Kademen masalah ini. Nah, kademen mlaku teko ning sor. Udan-udan kepinginnya menghibur masyarakat Burnrock ini ibu. Dek Rizky dalem dek le ngapunten nih haah si le anur dok suwi tek metu nih apa ah mbae tangi le oke aduh sama jane iki mari sunat apa durung? Yo lek mari sunat yo mari iki. Terus. Lek wis ngene iki. Jajal dibuka nih di ae. Oleh aja le. Apa ah? Kudu kok ngene kon iki le. Kon mari tak ketok meneng mari. Delok wis. Lah, yo beres kabeh. Lek karo iki, lek karo sing papat. Ndak ono apa-apane. Percaya, lek kadar siji, loro, telu, papat. He. HP-HP anae rek. Mbo ta? Apa? Ndak ono apa-apane? Ndak kirono. Saiki ngene hip, apa? Sampean mrene iki mek tak kongkon nyanyi. Loh. Kata kon mulung awak ta. Wah. Lek sampean tak kon mulung nek iku dudune kene. Loh, ya siarno le kaya sing papat dik sing brewok kuwi disiarno. Anu, all artis ngene iku. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun sades umur ingkang menika Dik Rizky. Hei! Kau ini katanya nyarno wong kepaten ta? Sikin lagi lek iku siarane anu. Ampun adigal dunia ini iku wayayaku. Aseng ini ku. Oh ngomong lah. Goblok ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Ono MC loro boyok mari. Baiklah hadirin dan para penonton yang berbahaya. Ayo mulih. Bo, mak mulih. Le bahaya. Bo, terus apa? Ngene lho kiwu. Hadirin pemirsa yang berbahagia. Wah, ngomong yang berbahagia ngono. Iya. Oh. Para penonton yang berbahagia. Ketang letaken kula. Heeh. Ibrahim arek jagalan. Arek jagalan untukmu. Leren tak jagal. Sing arek oleh tugu warung. Le, aku mule. Wei, ojo tugak tugu. Umi kula takan takon ini. Apa? Lo tak apa nanti kono mampiro ngisi-ngisinya awal. Ambil umiku. Hem, apa? Lo tak apa nanti kono mampiro. Untungnya uangnya. Yo, yo ijo temen apa ya? Yo apa ini? Anu, kenalaken nggih kula sing badhe dadi tangga jenengan ngurung. Nggih niki pun raine. Anu. Mas ditarik. Iku Mas. Sing kaping telu asih engko jadi. Iku mang dikarakat ngomong iki. Iya, iki. Kaping telu asik wong bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Iku adoro adem anu. Juragan empang. Ayo Mas, juragan empang Mas. Urip sunlang ketiban lintangku kemerlap cahaya sinari terang. Dasar nasib sud. Yo, boleh di sirap kon salto, jajal di aspal ngono lho. Duduk mulai ngono. Bun-bunan le tepan nang watu cilik le. Dasar rasa seneng sud ora kejagan oleh temenan macem sampean wongi bore diperhitungan kok paisi wadon Bandung seempang dadi. Jadi, wayai, wayai, setannya aja lu. Dodok, meneng, mending sor. Wasi, yo wasi, oleh bien, meneng, wasi. Wasi, yo wasi, yo. Besi ya besi talam ya talam leate turu ho oh. Kok nyoba-nyoba namo ya tak jago ting aku ah opo sang kolot tekolor balik o mengalor
Sang kolot teko wetan. Bali ongetan wurung. Sang kolot teko kulot. Bali oh mengulot. Sang kolot teko kidul. Loh, apa? Loh, apa? Satu putut teng oh. Kuwi. Kita dari dadi. Siapa kowe tak telu dhewe. Setan kidul, setan lor, setan wetan, setan kulon. Mlebu nang Ibrahim. Oh iya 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 we. Iya. Pecut! Pecut! Ayo, pecut! Lor, Loh. Jari tanganku ini loh, goblok ini. Loh, jari pecut! Jari pecut aku! Ngomong! Os, os! Ayo! Ayo pembalasan nih! Hahaha! Ayo! Hei! Apa? Dedi. Hais. Masih hutan-hutan enak. Hais, atraksi ger. Atraksi. Yo. Gedang. Haa. Ayo. Belum kape kan ini. Yo. Aku delok aku. Oh. Kudu ngono. Ngene. Oke. Aduh. Ah, ngono. Aduh. Ngono. Lah, iku. Lah, iku. Hop. Barang siapa yang menemukan paus terdampar apa kon mom wae dadi setan teko ndi wah kidulane ngene rene jalo apa? Apa him? Aku mrene jaluk. Heeh. Menawa gelem. Sapa sing menawa gelem? Tak ragati. Tak ragati temenan. Iya. Heeh. Mas kudune nek Mas lagi Mas. Hah? Mudhuno sih. Mudhuno, iya mesti tak mudhun. Dikira dengkle ya. Aku mrene. Ya. Jaluk Pak tuan rumah kon metu iki. Pak sapa? Sumaika. Hah? Sapa? Mat, Ahmad, Ahmad, Ahmad. Kon metu sapa? Pak sapa lho? Ah, daru. Yo sing duwe hajat iki. Terus lapo? Yo kan ngerti dhewe. Lah yo ngerti dhewe aku yo ngerti. Lek aku ngono ngerti nang nggonmu le. Saiki dina apa? Winginane aku wis kalongan bayar li. Mekare. Iya mekar 20.000 sih dipotong sih nama Johan sih. Iki golek balen aku. Senen wis mari bayar winginane. Iya. Masalah setane doyan mekar. Setan kredit iki. Iya. Monggo Pak, duit biru ae Pak, josakake Pak. Biru.
biru nih saya ini kan ono pak 10.000 itu bro. Loh iku sing lagi lah aku iyo oh susunya nah. Loh pak kaya enom sih nanggap mau masih aku ngesot-ngesot gini gimana oh, seneng kenapa pak Dini pak ya. Siapa? Oh bapak bapak sih nanggap anu balik anak kon metu lah iki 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 mau ngotengan aku toh iyo kene lho kene ngabus iki lho lah iki iki sih nanggap iki tuh genduk wedi iki wis 5000 ilang wis nyekel 5000an kaya mbak sing bim hah aku itu abang-abang bim aja 2000 guys gak boleh apa-apa guys anu guys 2000 temen guys udah 2000 guys tuku cilok oleh petel tahu tok duduk ngono guys iki jajannya anakku tok iki es krim 2500 guys iya guys hah nggih mata rumo iki gak ngerti duit rek iki pak raimu yo ah oleh biro hah oleh biro 2000 bojoku ki iso adang wek kurang puluh luru eh heeh bojoku timan undangan ngenten di rumah di bojo ta loh duwe le wis ngajar nyanyi ku yo oh metu wae kene ku hah iku nek dhuwur wonge saiki ki ayo dulu-dulure kan akeh ki loh dulu-dulure akeh iya loh prasamu sing dikarai mang teko ning sor sampe mendhuwur iku sik cokok semut anu ngerti kok wis akeh semut iki katiko katiko tepakan biasing cokot anu wis tak kei lagu wis yo nyanyi aku loh saya ingin hip nah lepas jadi kei lagu iya jarane didekno kemanten itu pak no kemanten itu pak no dulur dulur rewang burno kene iki lho wak sing teko Banyuwangi ken ken kadie kaditu akliak toro ketuk ayo metu wis kayak gitu apa ta? Loh Banyuwangi. Bos. Oh, no, itu kok Banyuwangi mau. Lah iki iki, iki itu kok Banyuwangi iki. Cak coba lek ya kene cak. Endi? Iki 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 iki. Endi? Iki sing teko Banyuwangi. Ayo. Omong Banyuwangi ngerti iki. Pak. Anu. Saman koyo ngasih ngetutung ngarak mang. Wong Banyuwangi. Ken ken gak dia? Iyo, si samen keceplok got iku lho. Iyo dia mau iki iki. Anu nih ada dile, anu kubo kulitnya dure nih. Iya. Gulu aku dia pecah. Untung aku udah melo. Anu ken ken gak dia? Iyo. Sana semua Banyuwangi. Banyuwangi germu iku ah. Suwe suwe kau tak tahu kau temenan lho. Iki lho, anu. Iya ken ya. Iya kan ini sedikit ken ya guys, eh. Aku aduh lah mater nuwun cak telung bolo wis ha tuku sek apa tuku beras wingi sok bojoku iki lek aku ki opo ki jajane anakku tok bojo ta ono ki kadakno kon duwe bojo yang tinggal minggat makane kon oleh wong tuku ora enak enak le nang komplangan tok le selebew tuas tuas ngare tawa wis kadung ngare turung aduh kek nyake en nang komplangan iki sampe cegol got ae kek lagu lagu apa him anu cinta sesaat cinta sesaat iki monggo kemanteni tumpakno guys kulen udah klik jangka bedah diklik ini lah dari Braimo sampai hilang lah di Burno ojo ojo sampai jangan sing madai ini masih lah ini ayo wes itu kau melambing melambing
sempurna, sembarang sempurna bae. Pokok pak, temen gue pak. Sun, yo, sip, dia, cuma parkir ya. Bersama Gembong Bawono. Rock and roll. Bila ku teringat, bila ku terkenang riwayat sadar masa yang hilang air mataku. Ayo dulur-dulur ibu mantan rumah keras bagaikan dikei mate manceng kebele aku tau jika tetung dia mate manceng buat anda semuanya bersama Gembong Bawono dan Joker Audio Profesional. Masuk. Bulese pantes ore
ateng kare ngarep sen lokasi dateng aik mata beng rembeng ngabes tika ateng sen jadilan iya saya ditanggap pak arah kan sapa kena pak Suwono pak Suwono sapa iya duduk me awak dewe toki iya ono son horeknya Lumajang Jawa Timur Indonesia Raya sapa namanya joker sing ini lai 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 Yo, Raimu. Yo, Joker. Iya. Ambek syutingan ki. Syutingane sapa, Him? Celo. Iya. Celo. Iya. Ya. Celo art. Ngene iki biasane mlebu YouTube ngene iki. Iya, dadi ayo awak dhewe njuk supaya gedhe. Haah. Menawi wonten salah lupute, iya. Nyon seporase sogung betesah. Him, ki. Ngeding-ngeding dengar-dengar krungu-krungu. Napa mas? Awak dhewe bakal merini mane tanggal suro tanggal 25. Iya. Iya, ketemu gai warga Brno kene awak dhewe ketemu mane. Heeh. Iya, sing kurang tuwa mandar muga tuwa mane di tanggal selawe
Lek tanggal serawe sing kurang tau yo nang gapo dhewe, Bu. Iya. Heeh. Terutama iku iki sing ngarep Bu iki. Ngarep sapa? Iku iki. Iya. Iki. Heeh. Guyu iki iki. Heeh. Meneng. Ayo, wis saiki ngene. Ayo awak dhewe pamit nang dulur-dulur kene. Iya. Menawa ana kesalahan awak dhewe njaluk sepura sing gedhe, sesuk mumbet sah. Lah. Iki. Ayo, jarane Pak Jual langsung ditono, ditarik bar Jabar. Yeah.